kerja. A few moments later. Kira lek gambarane nek nguli nang Korea. Ya, sithik-sithik iso dolan. Heh? Kok Pak sempak kuwi lho, Pak, tak goleki gloyan iki. Aku tuku sempak iki lho. Sempake apik nang kene. Tak boleh wong Korea ngerti sempak ya. Ya belajar kondi. Ya lumayan kena nggo hiburan. Ya nggur mlaku-mlaku tok tapi gak toko. Larang-larang kok nang kene. Lambi. Two thousand years later. One, two, three, come on!